kowe sing tak goleki Janaka Jaramaya ngono iki gati apa goleki aku jare kowe arep nyilih lumpang Badung Kencana yen kowe pengen boyong lumpang Badung Kencana kinaro syarat Surana Pandhawa ngayati among tani mula manuta pranatan dandang mangure kowe sak kadang-kadangmu besok yen mati sukmamu kudu nyembah dodok ana ngarsane Kanjeng Ibu Bathari Permuni kudu dadi abdi dandang mangure ora watak Harjuna tumindak kowe mangkono Harjuna bisa bedake ndi sing bener ndi sing luput yen pancen lumpang Badung Kencana ora diulungke lawan Pandya Bathari Durga rawe-rawe rantas malang-malang butuh kemah-kemah igamu Sikrabala kang tumingal prang campuh samya ngadalir tadhit wileting goda dayangkung menguncang nidi benjang sangat jimide Ladinyong adalu terus tasura wilaga kaya Buddha sing ngregil kaya Kakang Anoman Uluh Gatotkaca Antareja kang prapteng papan kene inggih Raden kula pun senggono mudhi dawuh saking Kyai Semar Badranaya kinen ngawat-awati lampahipun ndika Raden Janaka nggihipun sowan wonten dandang mangure inggih paman Kemputra Pringgondani Gatotkaca mudhi dawuhipun Wa Semar Badranaya supados jangkung lampahipun Paman Harjuna kados pundi Raden panggihipun sowaning dandang mangure ngampil wujudipun lumpang Badung Kencana sampun pikantuk karya menapa mboten
Kakangan Noman ora pati duga mono jebul timune Pandya Bathari permuni nyata wanudya kang wengis kersa ngampili wujude lumpang badhong kencana kinarya srana para Pandhawa ngayat yamung tani waton besok sok maneh Pandhawa kudu nyembah sesedokan lawan Bathari Durga. Walah lampun tetulok kados mekaten anggir Harjuna pun wasemelang kula ingkang sagah ngrebut wujude lumpang badhong kencana sangastanipun ana kidung rumek saring Dumamur manyamur-awur-urangan tengaran ning ngajurit gong maguru gongso tetekadya butula war panjriting toreng gesti rekata ingkang bojo lelayu sepi wadalah watatitah ana munyuk putih abyur sandangane he bedes yen pancen kuwi satata jalma morake ngaku sapa jenengmu munyuk
tambah lawan aku Anoman ya senggono kang dadi aranku. Anoman dasar pura nyata. Ora ge ngaku sapa kang dadi aranmu. Kekeseting Kanjeng Ibu Pandya Bathari Permuni. Temenggung Jayapati kang dadi aranku. Temenggung Jayapati ya. Endi menungso sing jenenge Janaka ndi? Janaka kon maju rene lanyo-lanyo umawani bakal ngampil ngrebut wujute lumpang Badung Kencana. Janaka kon nyembah dodok dlamakanku. Ora gelem nyembah dodok lakon bondo tangane srimpung sikile tugel gulune. Bisa nugel janggane pamadyaning Pandhawaton bisa nglangkai bangkir Anoman candak sabetke rembangan remuk rempu dadi rempong bedes. Pecah sirahmu kelakon. Mati aku. Wah! Oh, ha! Wait! Seblake diadamu ngono. Noh dodo. Di dodo. Wait. Whoa. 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 Has. Oh, hai, hai, canda kuat dia. Wet, hoppa. What? Dan jatopo. Wah. Ayo, apa kau? Oh, what? Tanda, ketian. Oh, what? Look, what? What? Wait! Dia tolak. Kurang ajar gue tidak.
loh, biang kadoyong. Tanda loh. Wah. Jika tiang waduh kok ngapake aku ki wow ojo sengguh aku kalah musuh diamburmu he nyuk ngorake maju awas wet lo manteleng kaya banteng abah hiho wet aja yuk wet yo abah sampluk godol hahaha melayang di sabut rodo sigar merepet sirahmu weh Hanuman wet lu wet tian ayo mencolok parah awas wet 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 Tolong mundur kukuh iki kira. Wes ya. Mari karo jagat dene. Idune dijaga kok muncrat. Iya. Mari kok ngobos iki piye kowe? Jagat ora melu kok kowe sing ngene mrese. Awas yo. Ngobos piye to? Allah melani guyu. Olah, gak krungu omonganku. Ngono kok.
mati aku. Aduh. Aduh ya. Mati aku. Kurang ajar. Wah iya. Wah iya. Lu woi. Mencorong dadane sapa iki? Satria Pregotani Raden Gatotkaca. Wah, kowe sing jenenge Gatotkaca. Irikana sang Gatotkaca nematak arka suta. Tekabira Kresna. Gatotkaca murang tata nyata satriya nuwe maju ka para Duka prawiran ya madura sonta gigre anteng Paraden Praketna ora wurung prapan alis sikap Unangan Tembung Dirgapati rawuh kowe Gatotkaca mekeng lena maju kelakon tak go kesek ndasmu ana kene iya atos rembuke wedian arep nyaut wedian Gatotkaca ana barang yen ngono kowe kancane Anuman sing mere ngobos iki mau.
kebian. Wah, canda. Wah, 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 lo, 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 lo. Wah, wah. Mungguno, monggo. Wah, canda. Wah, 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 wah. Aduh, mati aku. Ayo, ngadeg kok. Mumet sirahku. Oh, ayo ya. Mati ya. Wah. Ah. Wah. Oh. Ah. Mundur. Wah. Ah. Wah. Eh. Buddha Pandhawa Tata Kadesa Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana ana menungsa awake kebak sisik. Wah, sapa iki? Pambuh lawan aku Antarja. Antarja dasar Puranyata. Sapa kowe? Putra Kanjeng Ibu Bathari Durga. Aku sing goleki pamadyaning Pandhawa sing jenenge Janaka. Yen pinanggih lawan Paman Harjuna bakal ngopo? Menungsane kon maju rene. Tak kemah-kemah gulune. Jarak perkara karo Jaramaya wedine bakal ngrusak tatanan Blandang mau. Kena boyong wujute lumpang badhong kencana. Waton bisa nglangkai bangkeku. Ora usah golek sing ora ana. Iki Antarja minangka badal wakile Paman Harjuna Hadepana. Wah, tabrak dung bantengan ilang nyawamu, ha? Dalam gagak limpamu Antarja. Yaksa ruang kenalin
Wah. Mundur ajur hop ada yang kurang ajar gulu dipejak ada yang setan alas kowe Antarja bangsa telek ojo kakan sahabat ayo ngateko wah ojo sengko aku kalah musuh diapurmu orang ngalih kena tungkakku Suwene rekaman san kowe sing tak goleki Janaka Jaramaya wigati apa goleki aku jare arep nyilih lumpang Badung Kencana yen kowe pengen boyong lumpang Badung Kencana kinarya syarat Surana Pandhawa ngayati among tani mula manuta pranatan dandang mangure kowe sak kadang-kadang besok yen mati sukmamu kudu nyembah dodok ana ngarsane Kanjeng Ibu Bathari Tremuni kudu dadi abdi dandang mangure ora watak Harjuna tumindak kowe mangkono Harjuna bisa bedake ndi sing bener ndi sing luput yen pancen lumpang Badung Kencana ora diulungke lawan Pandya Bathari Durga rawe-rawe rantas malang-malang butung kemah-kemah sigamu
Pramara remeng uswa nyung brengeng ambrangangen aning marga amal agung Lek saradik selikur dina. Ora ngono ora legewa Kakang Semar tekan paman kene. Iya Durga. Dikaya ngapa lan kepiye wae? Daraku Harjuna ki ora iso pisah karo Semar. Jare Semar iki jejere ngabdi aku batur. Batur saka tembung pangembating tutur. Iki dina Semar sing dadi badal wakile Ndaraku Harjuna. Yen pancen lumpang Badhong Kencana ki mapan ana dandang mangure. Ayo. Gek disilihke, ha? Wis. Yen pancen njalukmu syarat seranane besok sok maneh ndara-ndaraku Pandhawa ngawula ning dapurmu lha nek sudi temen. Ayo. Rumangsamu apa? Nek pancen lumpange ora kok ulungi monggo. Ora kok ulungke marang Ndara Janaka monggo. Nek nganti ora kok wenehke marang Semar, lakon tak sotke dadi werjit cacing kowe. Mangungkung kanduhan ring manglerlena tanpa kanen yen tan tulus mengko tiyang utama bato-bato pendak-pendak ketemu kelawan Kyai Semar Badranaya gedhing aku tertentu daya kekuatanku luntur daya kekuatanku ilang
rasah kaken alasan kok wenehke lumpang Badung Kencana apa ora? Semar Badrana ya iya. Yen pancen kinudrat ing jagat minroba ing dewa, syarat seranane para Pandhawa anggone bakal nganyati among tani kudu nganggo wujude lumpang Badung Kencana. Monggo tak aturi napa Kakang Semar Badrana. Niki lumpange rahayune kula kok ngawat-awati sampeyan saengkang tebian Kakang Semar Badrana ngaturke gunging panuwun Yai. Nggih ora nyono orang legiwa lumpang Badung Kencana mapan ana dandang mangure. Nggih bolongane lumpang kok gedhe-gedhe niki kulina nggo nutu. Sinten mawon sing nutu teng mriki nggih nipun niki syarat seranane. Nggo mangasta. Hasta kundur teng Amarta minangka syarat srana nggihipun para Pandhawa badhe ngayati among tamu. Samar pamoreng soksma sinuksmaya
winah ing sepi sinimpen tolong ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyu Reca manik sejatining alam kang tinuding jagat tunggu wonten dawuh sinuwun Prabu Giri Dewa apa dene kowe bilung dawuh base pancingan cik Madyaratri kowe sak lorong tak timbali ana kedaton ing Singapuraya kowe aja kaget aja gugup aja gragapan mboten wong kula niku hitungane wong kuno wong lawas wong kuno niku nyawang kahanan apa mawon niku mboten kagetan mboten gumunan wonten dawuh sinuwun wonten napa bas niki bas kowe hitungane srawung karo wong tanah Jawa kuwi suwe sampun waris-waris kula niku tanah Jawa kathah pirang-pirang ing tanah Jawa negara sing gemah ripah loh jinawi tur nalendrane didaya Sekti Mandraguna kuwi sapa kok kathah racak teng tanah Jawi niku wonge ampuh-ampuh wonten negari Ngamarta wonten malih negari Dwarawati wonten malih negari Kumbina wonten malih negari Mandura wonten malih negari wis go kapalan kuntek kowe iku apalanmu kurang akeh maca ini ngono kabeh negara tanah Jawa iki makmur subur kabeh nggih ngoten wong mriku kadang-kadang tani niku sami sengkut gumregut mboten kirang sandang mboten kekirangan pangan mboten kados mapan wonten negari Singapuraya mriki kersa paduka dos pundi kok panjenengan Sun Prabu Giri Dewa nedya melar jajan tegesipun bakal neluke negara tanah Jawa sing kondhange gemah ripah lojirawi kondhange nalendrane sing ampuh negara endi wong wah nek niku nggih negara Ngamarta ratune sapa nalendrane Prabu Puntadewa niku ampun sembrono ampun sembarangan ampun nyepelekke kayan Puntadewa merga niku duwe dulur papat 5 Puntadewa niku jenenge Pandhawa Pandhawa niku sampeyan napa mboten nate mireng lampat-lampat wis krungu kabeh-kabeh do nyebut Pandhawa kabeh-kabeh do ndongeng Pandhawa yen ngono pambayuning Pandhawa ki Ratu Ngamarta ki mau nggih leres tiwas kebeneran Karsa Paduka kowe minangka dadi paseksen nggonku bakal ngelar jajan jembarke keratonku iki dina niat ingsun kret lampet brungkat kimpul negara Ngamarta bakal tak teluke Pandhawa bakal tak ringkes tak tingkes dina iki kudu tunduk marang panjenengan ingsun eling sinuwun lah kok badhe cumantaka ngadepi para Pandhawa niku modal sampeyan napa apane sing budine para Pandhawa lho barepe Pandhawa sing jenenge Puntadewa niku gadhahi pusaka ampuh pusakane jenenge Jamus Kalimasada ampuhe Jamus Kalimasada oh ampun mulih sampeyan niku cecedakan lagi kadowan jeneng sampeyan dibatin karo Puntadewa Jamus Kalimasada dijegurke banyu sampeyan masuk angin Jamus Kalimasada di anggang-anggang dhuwure geni awak sampeyan melonyoh panas niku Jamus Kalimasada dereng mulih adine sing jenenge Werkudara Werkudara kuwi lanang apa wedok kuwi lanang jenenge Werkudara kadhik dayane Werkudara apa kok wah
sampean ora tau nonton YouTube. Werkudara niku nggadahi pusaka ampuh gawan lair jenenge kuku kacamata. Pancanaka. Dayane kuku Pancanaka yen bacut Werkudara niku pun nesu. Kuku niku iso modot 3 depa. Sampeyan maju cubes kuku sampeyan brodol usus sampeyan pecah mati. Sedo mampus. Werkudara kuwi, Werkudara niku lagi pusaka gawan lair. Dereng pusaka paringane dewa sing aran Gada Rujak Pala. Sampeyan gepruk gada niku, wah modar. Wong enten ratu buta sak gunung anakan kepruk gada dadi boyo. Boyo kowe. Napa mulih sampeyan wong ratu cilik ngono. Kepruk gada dadi cecak sampeyan. Tenang wis saestu. Wo, ote. Oke kok ote. Iya. Wah. Werkudara iso tak kalahke. Sing sanjang sinten? Adat lupiya wong sing ampuh-ampuh wong sekti-sekti ngono nek dituki bocah wadon mesti klepek-klepek. Oh, beda. Wong tanah Jawa niku beda karo mriki. Ambak Werkudara niku ampuh sekti. Nek kalih bocah wedok ndak patek sir, ndak patek seneng. Piyayine niku lurus, piyayine niku jujur. Yen karo cah wedok mboten pati seneng, mboten pati nglirik. Bocahe jujur. Siji Werkudara, loro dalange. Niku padha. Ote. Ya. Saya tuwuh tandha pitakon kaya ngono, kaya ngapa ampuhe para Pandhawa. Ning sak sekti-sektine manungsa kuwi mesti duwe pengapesan. Ana tetembungan sak ndure gunung mesti ana kang nguli dhuwure. Nggih, monggo ngoten. Bagunipun kula pun ngelingke. Yen dielingke ora kena, kula mung tut muri. Perintahke wadyabala sing pepethingan. Non, perintahke wadyabala sing pepethingan. Siap. Tengah marta. Iya. Bidalipun nginjing nek pun ngenteni subuh. Ora saiki. Ha kuwi duwe kekarepan duwe odo-odo iki ora budal saiki ora marep rasane ati nggih pun. Ning kula pun ngelingke. Ya, matur nuwun wis kok elingke. Nek aja dadi atimu pangeling-elingmu ora tak tampa. Oh nggih pun mboten apa-apa. Wong pancen iki paling rekoso kuwi dadi togok. Rekasane gep lho. Dharmaku urip ning alam donya iki kon ngelingke para satriya, para nalendra. Ning nalendra sabrang, nalendra sing angel kandhan-kandhanane. Posisiku ki angel lho. Ha ya. Oh. Ngentutke ndara-ndara sing ngayal-ngayal. Ning kewajibanku kudu nuturi nadyan ta ora digugu, ora dadi sabab. Lah kene kewajibanku wis tak badarke. Dadi Semar ngono penak sing dituturi ndarane monat manut. Lah iki sing tak tutke sing tak kandhani ora gugu blas. Tak kon golek wong tuwa, tak kon prihatin poso ya prihatin ora gelem mangkat malah wundelak-wundur mongan mangen. Tak kon golek wong tuwa malah golek wong nom. Wah, Ustaz. Nek ya kudu disyukuri sing penting iki Kang Togok wis ngerti darmane urip, uripe kudu ngapa. Sing penting ditindakake modine ora digugu ora masalah. Ku wong loro iki genengan apa? Mboten mung ngrasani sampeyan. Rasane becik apa ngrasane ngono? Elek. Kula niki wong jujur kok mung ngelingke. Mungkin enten napa-napa ampun nyalahke Togok, ampun nyalahke kula. Dadi sabab tuturi laku. Ayo tak kanthi Nyanegara Ngamarta. Kula boke para Pandhawa.